Sugeng pinanggih malih para sedherek sedaya, ing wekdal menika kita badhe nglajengaken nyinaoni piwucal sekolah sahabat ingkang kaping gangsal ingkang ngagem judul Gusti Allah perang kanggo kita. Para bapak, ibu lan para sedherek sedaya, kula badhe waosaken ayat pengetan kita ingkang dipun serat dumateng buku Yusak pasalipun sedasa ayatipun 52 kalih. Mekaten firmanipun Gusti. Sakehing ratu iku mau lan nagarane padha ditelukake dening Senopati Yusak ing sajroning salampahan wae. Amarga Sang Yehuwah Gusti Allahe wong Israel kang nyariani perange Israel. Yen ngawutan rada belepotan. Monggo kita ndedonga. Duh Gusti, kawula ngaturaken gunging pangaksami, pilih Gusti sampun paring kawulujengan dumateng kawula sami. Ing wekdal menika mugi kuasanipun Roh Suci saged dados bagian kawula sedaya, saengga rikala kawula nyinaoni piwucal sekolah sahabat menika saged migunani kagem ningkataken iman kawula piyambak-piyambak. Sedaya menika kawula aturaken ngagem asmanipun Gusti Yesus Kristus. Amin. Para sedherek sedaya, kita tasih badhe nyinaoni ngengingi perang. Nggih, perang nggih menika perang ingkang dipun keparengaken kalih Gusti Allah. Perang ingkang dipun ijinaken kalih Gusti Allah nggih menika ingkang disebut menika perang suci. Perang suci menika boten amargi tiyang Israel menika partisipasi dumateng perang piyambakipun saged dipun slametaken boten. Nanging perang suci menika perang ingkang dipun ijinaken kalih Gusti Allah supados bangsa Israel menika saged pikantuk nggih, saged pikantuk tanah perjanjian menika. Nah, dados perang menika nggih kagem istilahipun nyatakaken bilih Gusti Allah menika tansah tumindak dumateng sedaya aspek panguripan manungsa. Nah, menawi kita nyinaoni piwucal kita ing dipun bahas ingkang dipun serat dumateng dinten Minggu menika enten kesalahanipun bangsa Kanaan. Nggih, bangsa Kanaan. Napa ingkang dipun lakokaken kalih bangsa Kanaan menika? Nggih menika piyambakipun mraktekaken sesembahan ingkang ngorbanaken anak. Nggih menika anak bajeng. Dipun persembahaken dumateng dewa-dewa. Jatosipun dewa-dewa menika nggih menika setan. Nanging niki dipun lakokaken kalih bangsa Kanaan. Lan piyambakipun nggih ugi nglakokaken nggih menika istilahipun sihir, tenung, nujum, lan praktek-praktek ingkang disebut spiritisme nggih. Nabi basa Indonesia spiritisme. Artine nggih menika ginakaken kuasa-kuasa roh jahat. Ah niki sing ingkang dipun lakokaken kalih bangsa
Kanaan, lah niki ingkang dados kesalahanipun bangsa Kanaan menika. Lah mugi amarga Gusti Allah menika istilahipun murka utawi murka dumateng bangsa Kanaan menika, dados Gusti Allah ginakaken bangsa Israel supados numpes bangsa Kanaan. Nah, supados numpes bangsa Kanaan. Soalipun bangsa Kanaan menika sejatosipun dipun paringi wedal supados piyambakipun meratobat utawi bertobat. Nanging piyambakipun boten ginakaken wedal supados meratobat kala wau. Istilahipun nyia-nyiaken kesempatan ikan dipun paringaken kalih Gusti Allah. Niki pramila menika Gusti Allah murka, nggih, murka dumateng bangsa Kanaan. Menika ingkang dipun sebataken nggih menika perang suci, perang ingkang dipun idinaken kalih Gusti Allah. Napa salajengipun? Perang menika nggih ugi dipun sebat dipun sebataken nggih punika kados nyatakaken bilih Gusti Allah menika dados napa nggih hakim ingkang agung. Napa hakim ingkang agung menika? Hakim ingkang saged nunjukaken pengadilan saadil-adilipun. Nggih, soalipun Gusti Allah menika mangertosi napa kemawon ingkang dipun lakokaken kalih manungsa, kalih bangsa-bangsa ingkang kedah dipun kalahaken kalih bangsa Israel, supados bangsa Israel menika pikantuk tanah leluhur utawi tanah warisan. Dados menawi bangsa Israel menika numpes kelor bangsa-bangsa ingkang dipun lewati menika nggih sejatosipun inggih nyatakaken ugi bilih Gusti Allah menika hakim agung manungsa, hakim agung kita sedaya. Lah napa ingkang perlu dipun lakokaken kalih bangsa Israel rikala piyambakipun numpes kelor bangsa-bangsa ingkang dipun lewati menika termasuk bangsa Kanaan? Sejatosipun Gusti Allah menika boten remen menawi menungsa utawi umat-umatipun menika pikantuk kematian utawi pikantuk akibatipun dosa. Sedherekipun Gusti Allah menika kepingin supados umat-umatipun menika pikantuk kelanggengan. Nanging napa ingkang kedadosan nggih menika bangsa-bangsa menika utawi termasuk manungsa sedaya menika milih piyambakipun menika melawan nglawan perintahipun Gusti Allah. Niki ingkang dipun lakokaken bangsa Israel menika supados bangsa menika ngrampas bangsa Kanaan, ngrampas napa ingkang perlu dipun rampas. Dipun sebataken mekaten ing buku Piwucal dinten Selasa nggih tanggal 28 Oktober mekaten. Yen tujuan awal naklukake Kanaan nggih menika kanggo ngusir penduduk negeri iku lan ora kanggo musnahake. Ora kanggo musnahake. Dados niku sejatosipun namung ngusir mawon. Boten kagem numpes kelor. Nanging menapa ingkang kedadosan ya bangsa Kanaan menika nglakokaken kesalahan, nglakokaken dosa ingkang boten dipun keparengaken kalih Gusti Allah.
Sejatosipun sedaya menungso termasuk bangsa Kanaan menika dipun paringi kebebasan supados piyambakipun saged milih, saged milih selamat utawa milih pikantuk kepaten. Niki ingkang dipun pilih kalih bangsa Kanaan menika nggih menika piyambakipun milih nglawan kalih Gusti Allah. Mekaten dipun sebataken ing piwucal sekolah Sabat. Gusti Allah gadahi cara ingkang unik kanggo delegasiaken pelaksanaanipun penghakiman dumateng bangsa pilihan nggih menika bangsa Israel. Dados bangsa Israel menika dipun dadosaken kalih Gusti Allah piyambakipun dados hakim. Dados hakim. Lan salajengipun sejatosipun bangsa Kanaan menika dipun paringi wedal supados piyambakipun mratobat utawi nyelehake utawi ngendhekake perlakuan-perlakuan ingkang boten dipun remenipun boten dipun ijinaken kalih Gusti Allah. Nanging piyambakipun tetep nglakokaken perkara-perkara ingkang nglawan Gusti Allah, termasuk ingkang kala wau sampun kita singgung nggih menika nyembah dumateng brahala, nyembah setan, tansah ngagem napa nika mempersembahaken anakipun, anak ingkang bajeng. Niku dipun buktekaken kalih penelitian-penelitian ingkang dipun lakokaken kalih para ahli-ahli Alkitab menika. Dados niki bener-bener dipun lakokaken kalih tiang-tiang Kanaan menika. Dados niki pilihane piyambakipun bangsa Kanaan menika boten mratobat. Akhiripun piyambakipun kedah nampeni walesanipun. Sejatosipun menawi miturut piwucal sekolah Sabat kita lan kita sampun sering mangertosi menika, sejatosipun Gusti Allah menika remen menawi umat-umatipun menika pikantuk suasana ingkang damai. Nanging suasana damai menika nggih menika boten dipun tampi kalih bangsa-bangsa ingkang dipun lewati ingkang manggen ing tanah perjanjian ingkang dipun janjiaken kalih Gusti Allah menika. Napa buktinipun? Niki dipun serat ing buku nggih menika buku kalih Raja-raja 6 ayatipun 21. Nggih menika kisah ngengingi Nabi Elisa. Nggih dipun sebataken supados kita nimbangaken kisah Nabi Elisa menika. Piyambakipun nunjukaken dumateng manungsa bilih kedamaian nggih, bilih rasa damai menika ingkang dados kerinduanipun nika Gusti Allah. Nanging padha umume manungsa menika milih sakarepe dhewe, milih sak pikirane dhewe. Kados dipun serat nika ing buku Matius 16 ayatipun 50 kalih nggih menika sedaya menika pilihanipun manungsa menika saged nglahiraken kekerasan. Nggih, saged nglahiraken kekerasan sehingga bangsa Israel
maksud kula Gusti Allah ginakaken bangsa Israel menika supados merangi, supados numpes, nggih, numpes kelor bangsa-bangsa ing tanah perjanjian menika. Para bapak ibu lan para sedherek sedaya, niki enten kutipan ingkang sae ingkang dipun serat ing buku Sekolah Sabat menika dinten Jumat, nggih, dinten Jumat tanggal 31 Oktober dipun serat kalih Nyonya Ellen G. White mekaten. Gusti Allah iku lambat marah. Piyambake tansah menehi bangsa-bangsa kang tansah menehi bangsa-bangsa kang jahat masa pracobaan supaya piyambake saged ngenal bilih Gusti Allah menika lan karaktere. Lan karakteripun. Nah, karakteripun Gusti Allah menika napa? Karakteripun Gusti Allah menika nggih menika tetap welas asih. Dados napa intinipun istilahipun kesimpulanipun piwucal Sekolah Sabat menika? Kesimpulanipun menika Gusti Allah menika perang. Nggih, perang dumateng kita menika menawi kita pitados dumateng piyambakipun saged ngalahaken nggih ngalahaken mungsuh-mungsuh ingkang dateng dumateng kita. Ya, dados Gusti Allah menika Gusti Allah ingkang perang kagem kita. Menawi kita ngemuti piwucal saderengipun jelas menika dipun sebataken Gusti Allah ingkang perang lan umat-umatipun menika tetep mendel mawon. Nanging kemenangan tetep dados bagian umat-umatipun Gusti. Makaten para sedherek sedaya piwucal Sekolah Sabat ingkang saged kita sinauni ing wekdal menika lan sugeng pinanggih malih ing wekdal salajengipun. Mugi Gusti tansah memberkahi kita sedaya. Amin.